Bismillahirrahmanirrahim. Wajibatul haji utawi iki kudu penerangake pira-pira kewajibane tawaf. Astagfirullah tawaf ya. Wajibatul tawaf utawi iki kudu penerangake pira-pira kewajibane tawaf. Wajibatul tawaf utawi pira-pira kewajibane tawaf iku asyaratun ana 10 rukun satul amrat nutupi aurat taharatul lan suci al hadatsani sing harus loro taharatul lan suci an najis sing najis. Wajadul baiti lan dadake Ka'bah. An yasari saking kiwane man wal ibtida ulan ngawiti bil hajari kelawan hajar al aswad kang ireng hajar aswad muhadzatuhu bi jami'i badanihi lan nyisiri man bi jami'i badanihi kelawan sekabehane man kelawan sekabehane awake man wa kaunuhu lan anane tawaf iku sab'an pitu wa kaunuhu lan anane man iku dakhil masjid ana ing dalem jero masjid wa kaunuhu lan anane man iku kharijal baiti ana ing dalem jebone Ka'bah wa syadzarwani lan syadarwan loro syadarwani kok loro to lan syadarwan wal hijri lan hijr Ismail wa atamu sarfihi li ghadhihi wa atamu sarfihi lan ora anane niatan liya li ghairihi saliyane maring saliyane tawaf. Wajibatus sa'i utawi iki kudu nerangake pira-pira kewajibane sa'i. Wajibatus sa'i utawi pira-pira kewajibane sa'i iku arba'atun ana papat rupane anjek ta yen to ngawiti sapa man fi kulli witrin ing dalem saben-saben ganjil bisofa ing dalem tanah sofa wa anjek ta lan yen to ngawiti sapa man fi kulli syaf'in ing dalem saben-saben genep bil marwati ing dalem bukit marwah. Wa anyakunan yen to ana apa sa'i ana iku sab'an pitung. Wan yakunan yen to ana apa sa'i ana iku bata tawaf ruknin ing dalem sawise tawaf rukun au kutumin utawa tawaf kutub. Wajibul wuqufi utawi iki kudu nerangake kewajibane wukuf. Wajibul wuqufi utawi kewajibane wukuf bi Arafah ing dalem tanah Arafah iku wahidun siji wa huwa utawi wahid iku wujudul muhrimi anane wong kang ihram biha ana ing dalem wukuf ana ing dalem Arafah. Lahdotan sedelok ba'da zawali yaumi Arafah ing dalem sawise lingsire srengenge dina Arafah ila tulu'i fajrin tumuka maring muncule fajar yaumin nahri ila tulu'i fajri yaumin nahri tumuka maring muncule fajar dina nahr tanggal 10. Sunanul haji utawi iki kudu nerangake pira-pira kesunatane haji wal umrah lan umrah. Sunan haji utawi pira-pira kesunatane haji wal umrah lan umrah iku kathiratun akeh. Minha iku setengah saking kathira at-talbiyah utawi talbiyah wa tawaful qudum lan tawaf qudum. Wa rakaat ihram lan rong rakaat ihram lan rong rakaat ba'da sawise niat ihram. Dan rong rakaat ihram. Makruhatul haji utawi iki kudu nerangake pira-pira kemakruhane haji wal umrah lan umrah. Makruhatul haji utawi pira-pira kemakruhane haji wal umrah lan umrah iku kathiratun akeh min haiku setengah saking kathiral jidal utawi debat. Wan nadzaru lan ningali bi syahwatin kelawan nganggo syahwat lima maring perkara ya hilu kang halal apa malahu katuene mat. Lima maring perkara ya hilu kang halal lahu katuene man katuene ma apa nadruhu ningali ma wa haqqu sya'ri lan garuk rambut bizufri kelawan nganggo apa iki kuku wa tamsyitur ra'si lan nyisiri rambut nyisiri sirah wal lihiyati lan jenggot wala aklu lan mangan wa syurbu lan ngombe fit tawaf ing dalem nalikane tawaf wa harramatul ihram utawi iki kudu nerangake pira-pira perkara kang den haramake nalikane ihram. Muharramatul ihrami utawi pira-pira perkara kang haramake ihram iku kathiratun akeh minha iku setengah saking kathira. Lubsul muhiti utawi nganggo pakaian kang nglingkari ngalar rajuli ing atase wong lanang wa taghtiyatu ba'dil rasi lan nutupi sebagiane sirah alehi ing atase rajul aidon ale maneh. Wasatul wajhi lan nutupi wajah wal kafin lan pepek loro. Alal mar'ati ing atase wong wadon wa izaratu syari lan ngilangake rambut wa dhufri lan kuku.
wadahnu sya'rul rasilan minyai rambut sirah walihiyatilan apa iki jenggot peti bulan nganggo wewangen wal jima ulan jima wastiyadul makuli lan buru hewan kang halal den pangan albirri kang bangsa darat albirri kang bangsa darat. Bismillahirrahmanirrahim. Rukun yang kedua setelah haji, rukun yang kedua setelah niat saat haji maupun tawaf itu adalah saya ulangi. Allahumma shalli ala Muhammad. Rukun kewajiban tawaf merupakan kewajiban yang harus ditunaikan bagi mereka yang melangsungkan ibadah haji dan umroh. Kewajiban tawaf itu ada 10. Yang pertama, saat tawaf haruslah menutupi aurat. Auratnya ketutupan. Dadi lek ana wong nganggo kain ihram kok ketok udele wong lanang maka enggak sah, batal. La tawaf rasa maka umrah atau hajinya enggak sah. Man wa taharatu an hadatsaini. Dia juga harus menjaga kesucian dari hadas 2, hadas kecil maupun hadas besar. Dia juga harus menjaga dari kesucian berupa najis. Atau haratu an najasati, dia harus suci dari najis. Wa jalul baiti an yasarihi, lepas dewe tawaf harus nyisir bagian bahu sebelah kiri. Walibtida'u bil hajar aswad, titik permulaan saat tawaf adalah dari sudut hajar aswad, bukan sudut yang lain. Rukun yamani iraqi syamli bukan, tapi hajar aswad. Wa muhadatuhu bi jami'i badanihi 4, ay bi jami'i a'la syikihil aisar al muhadhi bi sadrihi wa wal mankib. Ya. Jadi lek pas salat iku dodone ngarep, tapi lek dodone pas tawaf kene. Maksudnya sing wajib kabeh teko dhuwur sirah sampai ngisor. Artinya lek gor ngene iki tok enggak sanggup. Sirah tok sing mudhep ngiri. Awake ngono, mburi gitu. Enggak sanggup. Kudu nyisir teko dhuwur sirah sampai ngisor. Kudu ngopo? Kudu menghadap kiblat. Jadi indikatornya bukan bahu tapi yo paha sebelah kiri, muka sebelah kiri, kepala sebelah kiri dan seterusnya. Terus saat tawaf juga harus memutari Ka'bah sebanyak 7 kali. Wa kaunuhu dakhil masjid, saat tawaf harus di dalam masjid. Dan jaba masjid berarti rasa. Emang mungkin overload ning jero akhirnya tawaf ning jaba. Definisi masjid kan kita nggak tahu. Diarani masjid. Nanti coba spekulasi jamaah yang awam, wah ning jero padat. Jaba wae itu ora apa-apa, ombor apa-apa. Insyaallah enggak. Terus uniknya begini nih, coba delokan taklikon deh. Walau fi hawai aw ala sathi walau murtafi'an al bait, senajan mengitarinya itu di atas awang-awang, walau fi hawai. Dile dhewe ngitarine pakai helikopter ki oleh. Aw ala sathi iku apa sutuh lho, balkon. Boleh. Walau murtafi'an, masih iku balkonnya luwih dhuwur tinimbang toko Ka'bah, iku tetep sah. Wa kaunuhu kharijal baiti wa syadarwan, kita harus mengitari Ka'bah di bagian luar dari Ka'bah. Dan juga enggak boleh menginjak syadarwan. Kan ngerti kan syadarwan ini? Syadarwan ngerti enggak? Lho, celundaan kayak sing gampingnya apa? Marmer. Pokoknya sing nempel lah, ibaratnya lek aku ngarani pondasi. Nah. Hajar Aswad itu dan Hajar Aswad wal Hajar Ismail, maaf. Dan kita nggak boleh masuk ke setengah lingkaran Hajar Ismail itu dalam rangka untuk tawaf. Saya ini serah mungkin di pintu kok. Wa adamu sarfihi li ghairihi lagi. Tidak boleh saat kita mengitari Ka'bah untuk tujuan selain tawaf. Contoh, goleki sendal, goleki mae, goleki jamaah atau ngonten itu oleh, harus pure untuk tawaf. Satu langkah kok dia mencari sendal, maka dia wajib mengulangi satu langkah atau mundur. Lek ora tetap wajib ngulangi gitu, putarannya ngilangi. Karena satu langkah dia sudah sorf. Kewajiban sa'i itu ada 4. Yang pertama, dia harus memulai setiap hitungan yang ganjil dari Sofa dan memulai hitungan yang ganjil yang genap dari Marwah.
itu sebanyak 7 lintasan, bukan 7 putaran. Harus yakin. Yakinan walau falau taraka min hasyai'an lam yusihha wa in qol. Kalau kurang sedikit satu langkah tidak boleh. Harus yakin. Wa an yakuna ba'da tawafi ruknin. Nah, ini fokus dah. Sa'i itu wajiblah untuk dilakukan setelah tawaf. Baik itu sa'i ini dilakukan setelah tawaf rukun atau tawaf ifadah. Bahasa lainnya tawaf rukun itu tawaf ifadah. Atau sa'inya setelah tawaf qudum. Fokus. Lek dhewe iku mlebu Mekah kan wajib untuk tawaf qudum toh. Lah kok bar tawaf jane tawaf qudum tok. Tapi kok arep ditambahi sa'i oleh. Iki ngomongnya haji konteksnya. Lek wis sa'i bar tawaf qudum, maka ketika kita bertolak menuju Arafah untuk wukuf, terus balik neh tawaf ifadah, maka enggak wajib sa'i. Setelah tawaf cukup langsung cukur. Sa'i setelah tawaf qudum, tapi jarang. Sa'i setelah tawaf. Lek wong Indonesia enggak mungkin, Pak. Soalnya tamatuk. Ini konteksnya kan ifrad. Teko langsung tawaf qudum, bar tawaf qudum nang hotel. Hotel transit maksudnya. Gue persiapan ngisuk wukuf. Ngisuke wukuf, baru wukuf nang Arafah, mabit di Musdalifah, isuke DR tawaf ifadah. Maka setelah tawaf ifadah enggak wajib baginya untuk sa'i oleh karena sudah sa'i setelah tawaf qudum sebelumnya. Cukup langsung cukur. Tetapi ini saya kira enggak mungkin terimplementasi oleh seluruh umat Islam yang ada di Indonesia. Oleh karena umat Islam di Indonesia itu ngambil tamattu sih, umroh sih. Ini kan tawafnya kan tawaf qudum bukan tawaf umroh. Oh no. Sa'i iya benar tawafnya tawaf qudum itu tawaf umroh. Ya tawaf umroh, aku sa'i kok. Soal sa'i apa? Sa'i umroh. Ya ora iso. Coba ndelok talikon nih. Bab 4. Wa huwal afdal inda Ibnu Hajar la budal min naflin aw wada'in bal la yatasawwar ba'da. Ya bar tawaf wada' mungkin. Enggak bisa digambarkan, enggak bisa divisualisasikan. Wa huwal afdal. Maksudnya afdal ki justru malah yang lebih utama itu setelah tawaf qudum sa'i ini. Wa huwal afdalu inda Ibnu Hajar la ba'da ghairihima. Sa'i setelah ba'da ghairihima min naflin aw wada'in. Misalnya bar tawaf sunnah, yura kena bar tawaf wada tambah ra kena. Harus sa'inya itu setelah tawaf ifadah atau tawaf qudum. Kewajibannya wukuf, fokus, kewajibannya wukuf. Aduh, sudah. Orang ke saat wukuf itu wajib untuk melakukan syarat berikut. Syaratnya cuma satu. Apa itu? Wujudul muhrim biha. Enek neng dhuwur tanah Arafah bagi orang yang sudah menjatuhkan niat ihram haji. Syaratnya kerkuito. Lahdatan sekalipun hanya sebentar. Gun guji. Iki tanah Arafah. Gun kan neng dhuwur to. Memang ada toko Jabal Rahmah. Maktab 111. Pojok ndur gunung. Iku ana sing munggah dhuwur. Nggo ngentokne wukuf nang Arafah, haji legal. Ana sing munggah bukit. Cuman maktabku iku ditutup karo pagar besi. Gek sekian meter ki ana polisi jagong. Jadi ketahuan nang dhuwure. Tapi emang ora kaya wukuf lho. Makan pagi, makan siang, ada es krim. Kaya rojo. Boleh reguler piye kowe? Udah. Mangan tok. Obsesi untuk tahajud, untuk sholat duha kecil karena bisa tidak apa-apa. Warak kok turu dan ngobrol. Wes, itu wukuf dimulai dari setelah tanggal 9 setelah masuknya waktu sholat zuhur. Jadi berangkat jam 09.00 ora apa-apa, pokoknya yang penting berbeduk kudu wis menjero tanah Arafah.
sampai maghrib bukan, tetapi sampai subuh. Sampai subuh batasannya. Mulane Ji, enek wingi kejadian gini. Dia itu mau nyewa bis untuk mukimin ini. Orang Indonesia yang tinggal di sana. Nyewa bis bar beduk mahal, bar asar sik mahal. Akhirnya nyewa bis bar maghrib. Bar maghrib dia baru untuk bis, anti barcode, anti polisi. Terus jam 8 kena nang apa kayak wukuf nang Arafah. Terus langsung bablas Musdalifah. Sah. Karena maksimalnya kan sampai tulu ifajri yaumin nahar. Munculnya waktu subuh. Masuknya waktu sholat subuh atau munculnya fajar sotik. Kalau ngomongin keutamaan, bar beduk sampai maghrib. Tapi kalau durasi untuk kita bisa wukuf, bar maghrib sampai subuh. Bar beduk sampai subuh. Sempurnanya bar zuhur sampai maghrib. Tapi kalau batasannya bar zuhur sampai subuh. Banyak orang memahami kur sampai maghrib. Iya. Padahal itu sempurnane. Lek oleh sampai lek reguler ora usah mikir. Sing mikir kan koyo jamaah haji. Apa ki jenenge? Backpacker. Mergo manut tok nek jamaah reguler. Aja meneh khusus enak. Aku iki bareng karo Dewan, bareng karo artis. Sunanul Haji. Allahumma taqabbal minna ya Allah. Ja'al hajjana hajjan mabruran wa sa'yana sa'yan mashkuran wa tijaratana tijaratan lan tabur. Ya Rabb ya Rabb ya Rabb. Sunanul Haji, kesunatan haji dan umroh. Haji dan umroh itu sunnah untuk melakukan beberapa hal berikut. Ada banyak, cuman dikemukakan oleh musannif beberapa saja. Yang pertama, mau talbiyah, labbaik Allahumma labbaik. Kapan masuknya waktu untuk disunahkan untuk baca talbiyah? Dari kita menjatuhkan niat. Pak. Ini sunnah ini Pak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. 3 kali. Setiap 3 kali berhenti. Terus nih, wa yusannu an yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da faraghihi minha. Setelah 3 kali baca talbiyah disunahkan untuk sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Terus kemudian tsumma yas'alallaha ar-ridha wal jannah. Disunahkan Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Disunahkan untuk wa yasta'idza bihi minan nar. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Oh no, jadi syahwat itu sebetulnya bukan talbiyah, tapi talbiyah 3 kali, sholawat 1 kali, Allahumma nas'aluka ridhaka wa sakhatika wan nar 1 kali, wis. Tastamiru talbiyah ila syuru'ihi fi asbabit tahallul, sampai tahallul itu disunahkan. Sampai tahallul itu disunahkan. Misalnya nonton kok, lek pas tawaf karo sa'i disunahkan untuk talbiyah enggak? Nanti keterangan nih, ini kan taklikan. La tusannu fit tawafi wala fis sa'i. Enggak disunahkan talbiyah saat tawaf dan saat sa'i. Wa tukrahu fi kulli mahallin bihi najasa. Lek panggonan enek najis kok dhewe talbiyah maka kita dikenai hukum makruh. Kemudian kesunatan haji berikutnya adalah 2 rakaat sunat ihram, 2 rakaat salat sunah ihram. 3 delokan taklikane keren kuwi. Wa yaghna anhuma ghairuhuma kafaridatin. Dhewe misale saurunge salat sunah saurunge niat ihram kok dhewe salat fardu, maka itu cukup. Salat ihram saurunge niat atau sawise niat? Ayo. Salat ihram. Usolli sunatul ihrami. Masa dereng. Iya, saurunge. Bener saurunge. Lah iku cara umum dhewe enggak salat sunah ihram tapi salat isya atau salat asar. Salat fardu lah, maka itu cukup. Maksudnya cukup dhewe untuk juga ganjarane
2 rakaat sholat ihram. Sekarang kita kemakruhan. Haji, saat haji dan umroh kita makruh untuk melakukan beberapa hal berikut. Ada berapa? Banyak, diantaranya jidal, debat karo koncone, debat karo ustate, debat karo bojone, ihram kuwi. Al mukhasamah wal musyatamah wal munaza'ah ma'ruf faqo wal khidam, kan? Karo petugas, karo askar. Gimana ini kok jalannya ditutup ini? Makruh, makruh. Wan nadar bi syahwati lima yahillu lahu nadruhu. Segala sesuatu yang boleh untuk dilihat, yang halal untuk dilihat, kok kita melihatnya dengan syahwat, maka itu makruh. Yang halal, lek haram, ya maka haram. Delok wong wedok sing tutup mahram kan haram untuk dilihat, kok dia nglakoni haram. Tapi ini yang halal dilihat, kok kita melihat dengan syahwat, maka itu makruh. Makruh juga bagi mereka yang sudah menjatuhkan niat haji maupun umroh untuk garuk-garuk sirah menggunakan kuku. Terus nek gatel piye? Aja karo kuku, misalnya karo tangan. Delok nih. Terus nyisiri rambut karo nyisiri janggut, jambang itu juga makruh. Mergo ngapa? Khawatir rontok. Makan atau minum atau ngemil saat tawaf itu juga makruh. Bro, sekarang kita agak serius. Muharramatul ihram. Saat ihram maka kita haram untuk melakukan beberapa hal berikut. Pertama, laki-laki nggak boleh pakai pakaian yang sekiranya melingkar. Delok nang talikote. Ai bil badani au bi udwin minhu sawaun akana mukhiton au maqutan, baik itu terjahit, dijahit atau ditali, nggak boleh. Mulane kan ihram kan lembaran. Makanya kan ihram kan nggak boleh ditali, bro. Nggak boleh. Harus dulu. Amal zukon, aman sujan, mau maskukan, mau mazruron, au syafafan, in kana al wajil mu'tad fal yes. Taqdiyatu ba'da ra'si alaihi aidan, menutupi sebagian kepala saat kita ihram itu juga haram. Artinya semua keharaman ini bila dilakukan maka wajib membayar dam. Wanita nggak boleh untuk menutupi wajah dan kedua tangan, haram. Menghilangkan rambut dan juga kuku, haram. Dahnu sya'rur ra'si wal lihyah, pakai minyak rambut atau pakai lotion, rambutnya dikai minyak, janggutnya dikai minyak, haram. Wat thayyibu atau tatoyyub, redaksi yang lain, pakai minyak wangi haram, lotion haram, hand sanitizer haram, cewek nganggo sabun haram, pas adus seihram nganggo sampo haram, nah nganggo autan haram, nganggo deodoran haram, lek tawas oleh, asal tawas sing ora ngandung unsur wangi. Wal jima juga haram, wasdiyadul makulil albirri, memburu hewan darat itu juga enggak boleh. Pun Allah a'lam bishawab.